ngono kuwi aku kan malu to malian. Terus PC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kaya rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Aku delok statusmu tok wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur deloki statusmu tok. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek semangat apa piye ngono. Ndak. Sosoro maruta pawana bana maragana samirana lan marahayang patihku sing dak tresnani patih Kalawadraka. Kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun Prabu Baranjana miji dhumateng Kang Patih kula pun Kalawadraka. Ngemban dawuh saka Dwijaku ya guruku Resi Trilucana. Kang dina iki wis pidak jempol kelawan negara Ngastina. Ya iki kang dadi ratune Prabu Duryudana. Kinen mateni Pandhawa. Lah, aku wis entuk sasmita saka Resi Trilucana. Iki mau Resi Trilucana sabubare pasewakan negara Ngastina. Ana ratu saka negara Mandura sing jenenge Prabu Baladewa. Kang murang tata kelawan Kanjeng Guru Resi Trilucana. Mula sadurunge Pandhawa dipateni Prabu Baladewa kudu dirangket luwih dhisik. Ratu Mandura Prabu Baladewa, ya pancen kaya mangkono. Prabu Baladewa kudu dipateni merga ngalang-alangi sedyane Resi Trilucana anggone bakal gawa marang pertapan awal langit supaya luwih kuncara, supaya luwih kondang kaonang-onang kajara saindenging jagat raya. Nggih, ngesaken dawuh. Samu barange Dawisna dina iki Kiratna Parawadya bala kang sikeping gegamaning ngaprang aja nganti tundha bema. Nggih, ngestaken dawuh tumenggung. Kula wonten dawuh sinuwun. Kiratna Parawadya bala ketemu karo Baladewa rasan dadak angel-angel kir pocok gulune rangket tangane srimpung silih. Nggih, ngestaken dawuh. Tandhe beri mangungkung suling slompret terus nindih Kanjeng Nilaswarna tuwin padyanipun
Lacak Badar Panggantana Kisengguru Wuspana papani reki aning gedung kanyaran
Gawati rawat wawati wedi lamun kauningan mring sang ambeku malati tanwanti pinarti bloko katurnan kang hembet juti sembah pangabekti kula kunjuk paduka sinuwun ing Mandura sungkem kula kunjuk bekti kula kunjuk sungkemku katur Pakde Bule Mandura Pakde Baladewa lah dalah ya jagat dewa Bathara jagat pangengstu ngara ya Anoman Antarja Gatotkaca lan kuwi Antasena wis ndak tampa. Mosik to. Iki ora kencan ora semayan lah kok ketemu ana tengahing delanggung kaya ngene iki arep do tindak ngendi? Ih. Nyuwun pangapunten. Yektosipun waleh-waleh menapa sinuwun bot-botipun tinangisan. Dening para putra Pandhawa ingkang ripalenggan sakmangke kecalan pengayom inggih awit mendranipun Alendra Agung ing Ngamarta Sri Puntadewa miwah adi kula ing Jodipati pun Werkudara ingkang murca tanpa pepoyan ingkang andadosaken goreh rongipun para putra Pandhawa mila lajeng sambat dumateng kula nganti kula madosi baya wonten pundi papan dunungipun pepundhen para Pandhawa kala wau sumpahipun para putra Pandhawa boten badhe wangsul menawi wangsulipun boten nderekaken Prabu Puntadewa miwah Yayi Werkudara. Lah dalah. Ya. Nanging aja wasu melang rasamu. Para Pandhawa nyadat saben-saben ninggalake praja. Baline mengko bakal nggawa kamulyan lan katentreman tumraping jagat Ngamarta. Kula kang mangkono nger malah ring palungguhan iki tak jaluk pambiyantumu iki mau aku nembe sowan Ratu Negara Ngastina aku sak bisa-bisa ngelingake marang Duryudana supaya ngambah dalan rahayu ning ketekan pendhita anyar katon sing jenenge Trilucana malah bebutek banyu bening ngurupake dahana mangalat-alat tumrap kamurkane para Kurawa kabeh. Iki mau dredatan murunga bakal munggahe Pancabakah. Ing antaraning Baladewa lan Trilucana. Yen Trilucana Baladewa dhewe kang bakal menehi pasinaon. Yen ana mogane Kurawa tak jaluk Anoman lan para anak-anak Pandhawa tancut gumregut ngrampungi para Kurawa sak antek-anteke. Sikara kala kang kuningal rancam posayong kali
watak sini jejagi jroning lare badha kulam tanpa tuwuk mina-mina jrojala tri lah darah toblas ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara durung sanggon kulmaku kepapak ana monyet elek putih werane memplak mumpung durung dadi gotongan ngaku sapa sing dadi jenengmu tambuh marang aku Anoman kang dadi jenengku Anoman ya Mayangkara sare lakon sapa kang dadi jenengmu lan napa pangkatmu tumenggong pangkatku kekasih Gustiku Prabu Baranjana tumenggong Sudirgapati aranku Sudirgapati kapara nyata sumedya laku marep menyang ngendi nyimpang ngiwu utawa nengen aku bakal goleki Prabu Baladewa yen wis ketemu tak kon nyembah drama lak pocok gulune apa dosa lan lupute Prabu Baladewa dosane digendong lupute dindit wani murang tata ora duwe Subasita ora duwe tata krama ora duwe yudha negara karo Kanjeng guruku ya kuwi Begawan Trilocana lakon mateni Prabu Baladewa yen bisa nglangkai bangkene Anoman. Loh, pernah apa Prabu Baladewa dudu anak dudu kadang yen mati melu kelangan wani karo aku sing tak wedeni awakmu. Legan golek momongan pupunuk golek pacangan merangi tatang grajiamu. Ora ilang tak kedhep aku lan tebas dateng mlengsat aja takon dosa kowe. Oh.
Sapa iki? Antarja aranku. Bali takon sapa kowe? Tumenggung Prawira Santian. Ayo ora ana musuh kejaba aku. Wah. Lelek. Tuh. Peles. Baik. Tuh. Baik. Tuh. Yo. Oh. Ah. Barisan Kurawa. Ah. Nek kena tak pregake secara becik mulia le. Mulia. Kowe musuh papanmu Durma Ganti ramoga mulia le. Tangan kiwa rumah sakit, tangan tengen kuburan. Ayo. Ora bakal menang musuh Durma Ganti. Ayo. Maju ke Purwangarsa ora bakal digrek mulutku salombo. Lakon mati dening kowe aku. Piye to? Balenono tembungku. Lakon mati dening kowe aku. Kuwale. Pancen tak gawe kuwale ben aku mati nggih apa urip-urip lan terus tiwas dioyak-oyak karo kredit. Aku paling wedi karo Bathara Adira. Ayo. Maju ke Purwangarsa legane atiku. Lakon tak antep yo, Le. Ayo antepen. Modiar kowe. Ayo. Aja diimpet nek lara ngomong lara. Lah pancen ora lara kok. Ayo. Nak abru-abru kok. Ngabro kok dipaksa. Mati kowe. Mati kowe. Mati kowe. Mati kowe. Mati kowe. Mati aku. Kantep ping telu-telu le. Ping telu-telu. Aku ping telu, kowe ping telu ya. Ora apa-apa, ijen jelek bocah ijen iki. Pisan kas, Dik. Ora apa-apa iki ijen pisan kas. Hut. Ijen ora apa-apa, edan luar biasa. Nek ngono damai ya, Lek. Ngose. Wis ping telu kok damai. Gantian. Modiar kowe. Ora apa-apa. Ora. Ora apa-apa. Ora. Santas. Edan.
Pengarane ngajurit goma guru kongso tata kaya butula murtang driting kurang gestim yang waja kang kekitir ora kata ingkang bojo bojo layu sabit yang prayoli binentang ana satriya gagah gedhe dhuwur brengose linting-linting sampirke kuping jajare jembar tebok jembare sapa kowe satriya pringgondane Raden Gatotkaca Gatotkaca ya bali takon Prabu Baranjana dudu kowe sing tak goleki nanging Nalendra Mandura Prabu Baladewa ora usah goleki sing ora ana Gatotkaca kang bakal ngukut jagatmu edyan wani karo aku sing tak wedeni apamu geget sing pengapitmu bialiaran
Sita karya wangsit pintu kumbang adaping tawang golek ana papane susah angin Mbah no apa pate sing ngene janjane sing mbok karepke iki piye to Panembahan ana keraton Ngastina mau kowe saguh lan sumanggem bakal ngrampungi Baladewa lan para Pandhawa ning kenang apa bareng saiki kapengkok ing Pancabaya ubayane Mbak Lenjani wis geger kaya ngene kowe kok malah penak-penak lungguh sila tumpang sikil medhek ngerokok kedah-kedul kaya ngono Kurawa lan barisan sabrang saka putra siswamu Prabu Baranjana iki padha bubar mawut. Malah putra siswamu si Baranjana wis tumekeng pati. Musuh karo si Gatotkaca. Mundura nih. Mundura. Barisan pranan Pandhawa sebul nglakon mubal mabul. Sing dadi bukti lan nyatane. Tiang. Mutar. Iki perkarane. Reng. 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 Wah. Mbahmu raine kowe iki to. Kowe sing pasewakan gawe geger bakal sumbar mateni Pandhawa iki delon matamu ning ngarepane Baladewa. Mendek. Mendek kupingmu kumpul mendek. Dana, mangap. Malah didoni. Tek kendelerang to. Ayo, kowe sing sumbar bakal mateni Pandhawa. Saiki wis penyabar karo Prabu Baladewa. Ayo. Yen pancen mateni Pandhawa aja Pandhawa sing bogone. Ibarat wong negara preng aja mbok pilih sing lempeng-lempeng iki diangke ta ngono. Aku ora wedi karo kowe bajingan ngabange kuping. Ayo jelas kalah wong dalange melu ngewangi.
Bojok tenan. Baladewa. Aja sumekean parat. Tibani pusakaku bunter kepleng lakon dadi watu kowe parat. Mring kautaman tan pekat merintang esdene sing andika kenging menapa sing andika dados rata dados watu mboten mobah mboten musik babar pisan wong Mandura kebangetan mento lelakon iki ngatasi paduka iki piyayi sepuh nganti keplantrang tekan Ngastina karepe iki ngelekke si Duryudana nanging kok ya apes lelakonmu dadi watu kaya ngono kuwi to wa yen lelakonmu kaya ngono kuwi tegese dewa sing ora iso adil dewa ora adil ora bisa menehi pengadilan karo pendhita sing kurang tata patrape mbok menawa bocah iki sing dadi wakile para dewa ketitik ripelungban iki tumurun merpeki marang wong Mandura anggone katriwandan wis ngene mara gage tulungono uwakanmu Mandura iki wis ngene mesake kowe wakiling para dewa kudu bisa asung pengayoman janji kowe ora bisa ngusadani wakanmu Mandura aja takon dosa madhep orene tak paku ndasmu kowe ngono ta iki arang ketemu pisan kok arep maku Kakang Nalakena piye bisa ngene ora usah bingung yen bingung ki nemtokke apa-apa mesti kleru wis ngene piye Kakang uwakanmu Mandura dadi watu saka Pakartinesta sing ditindakake dening Trilucana. Trilucana ki sapa? Trilucana ki pendhita saka Serayan negara Ngastina. Ayo rasa kesuwen usadanana wis ngene. Kosik to kosik. Menenga luwih dhisik lamun to saka panggraitaku sing bisa ngusadani dudu wisanggeni nanging Wa Prabu Dwarawati. Wa Prabu Kresna kae rak duwe kembang Wijaya Kusuma sing dayane bisa ngusadani wong gerah. Uripake wong kang mati sak jabaning garis pesti. Mulai ngripelungguhan iki ayo tak jaluk kabeh andung gawe. Wong Mandura boyonge ning Dwarawati supaya entuk usada.
Aku tak munggah kayangan ning atase ana pendhita sing murang tata patrape. Dewane kok meneng wae iki karepe piye? Yen to dewa ora bisa menehi pengadilan, aja takon dosa, tak remuk kaya Suralaya. Mujuk ana ing Ngamarta kamangka Puntadewa lan Werkudara ora mapan ana negara Ngamarta. Nanging lagi teteki lelana Brata mapan ana ing Kali Serayu. Ya, sakwise Baladewa wis tak rampung tak dadekke watu. Targetku selanjutnya Puntadewa lan Werkudara kang mapan ana Kali Serayu. Tak perpekane kelakon mati dening aku dina iki aku. Puntadewa, Werkudara, Trilucana sing teka. Jogar anggone sambung rasa lawan Gusti. Ibarate Werkudara wong lelungan ora ngerti dalan, ora roh sing bakal tak tuju anane mung tuturi. Para bagiri tulungguan iki supaya Werkudara madhep mantep ora tido-tido anggone nderekake mbarep kakangku. Anggone tapa brata teteki ana Kali Serayu. Babarna kang kanthi cetha yen pancen sing kok tindakake iki panembah, sing kok tindakake iki pangibadah, ya gene papane dadak ana Kali Serayu. Kamangkaning negara Ngamarta sono sanggar pamujan kang indah, malah papan wonten ing kali. Klera-kleroning panyawang. Engko dikira kowe ngiwake panembah marang Gusti, banjur nyembah karo kayu lan watu sak piturute. Sing kok kersake iki piye marang kakangku? Werkudara sing jenenge wong manembah marang pangeran mono ingkang wigati meninging rasa. Mongko mungguing Puntadewa papan kang anjalari rasa tentrem ora ana liya kejaba mung ana tepining Kali Serayu. Yen pun Kakang Sekung Pujabrata mapan ana sanggar pamujan kraton negara Ngamarta tan wurunga isih gegubel marang panggodaning kulawarga lan babagan kaprajan. Ning lamun to mapan ana kene iki anane mung nikmat mupangat. Ayem lan tentrem ya kanthi kahanan kang nyenengake kaya mangkene iki Werkudara. Aku bisa mangesti tuwajuh marang ngarasaning Gusti anggonku netepi marang panembah lan pangibadah.
Lan utamane ana priyayi kang ngandharake lamun to sing tak tindakke ana kene iki ngiwake marang panembah. Apa kira-kira ora kleru merga sing jeneng dosa kuwi ora iso ditonton blegere lan pirantine, nanging sing nglakoni wae sing bisa ndungkat dosa lan orane kuwi mau. Ayo aja mangruti ngandak kanthi ngeningake Kang Panca Indriya. Wis dadi sumpah lan prasetyaning Puntadewa. Tarunana Windanana ora bakal kundur ana negara Ngamarta lamun ora nggawa kanugrahan urbating Gusti. Kanggo srana tentreming sagung kawula dasih Yayi. Ragrane ngaregong Gurugur neta kagiri-giri Nyuwun sewu aku njaluk pangapura yen tekaku ngganggu sing lagi teteki brata. Panjenenganmu iki sapa Panemban? Disrawungake ya Sang Prabu. Aku Pendhita Srayan saka negara Ngastina Trilucana utawa Mbahna sing dadi peparapku. Banjur ana parigawe apa nemoni kelawan Puntadewa. Iki ngene Sang Prabu, minangka tandha syukur mergo aku bakal diangkat dadi pujangga agung negara Ngastina. Aku bakal nganakake sesaji kang wujude ingkung. Ning ingkunge dudu wayam lumrah ning wujude jalma manungsa. Ingkang kagungan ludira seta. Kamangka lumahing jagat kureping langit ora ana wong kang duweni ludira seta kejaba mung panjenenganmu Sri Puntadewa. Kabar kang sumebar pawarta kang marata jare kowe ratu lila ing Bandha Legawa ing Pati. Ngono kuwi apa mung abang-abang lambe apa kandhas ing kasunyatan. Yen pancen kandhas ana ing kasunyatan mara gage maju lungguhmu angklungna janggamu tak pocok gulungmu Puntadewa. Nekat kelakon dadi condro-condronan karo Werkudara. Adi bulan-bulanan. Tibane pusakaku cahya bunder kepleng dadi watu Werkudara. Putar Kakang Sena ya kene si Adi wegah nampa warah
sajroning teteki si Adinda kongkon gedhekake rasa kesabaran lan rasa welas asih. Nanging nyatane bareng ketekan Panembahan Trilocana kuwi banjur ilang kesabaranmu Yayi. Masana kuwi nampa bebendu dadi watu. Petarangan mukti siji mukti kabeh mati siji kabeh ya mati. Panembahan Trilocana aku dadekno watu Panembahan. Enten kalian si Wrekudara ingkang nami pusaka cahya buncer keplek. Sang Bima dadi watu parandene Sang Puntadewa malah saya mekar sarirane. Dadi buta sak gunung, rong gunung, pitung gunung ngebake jagat. Iki ora dadi watu malah jeblok dadi buta sing semono gedene piye cah iki. Tinimbang aku remuk lan kewirangan mlebu ning alas mancing sajroning guwa. Saling sandanganku munggah ana kayangan beres perkara. Dewa Raja mene pengadilan